Balon plastik pagar sawah lur iki. Mesti kenan kabel kang ngene iki yo. Eh ndak boleh. Nek kene dhuwur ta ayo nek salon. Wah, iya. Tanggane. Wah. Wah, larangetan nek ngono. Penerus kok malah rodok. Metu wae. Larangetan blitar oke kok. Tulung aku ndek enggak nang. Anak. Buruk mungkin sih oke ndek. Di lor iki. Enek 4 meter iki. Mending ke taman. Mendung kayak gini. Lemir, enak. Aduh. Oh enak ini. Kurukres. Mubeng piro kang iki? Anu. Apik iki. Pas. Panjang. 6. Panjang. 20. 1 meter. Pager sawah iki yo. Leder ra kuwi anune. As nyangkruk. Klik-klikan ya kan? Ngitung. Wah, ngeser apa kayak? Wah, ngeser. Wah, ngeser. Anginnya banter malah ini. Apa ya ini? Diwe. Kalau itu nasi si enak, Mir. Nah iya, ya kemang, sengkanya ini. Ayo. Besar ya, toh.
Wis wong kono mang lho. Ngoceng lemir. Ini wis ngono kae. Oh, enak. Empat ngono. Gak ada lah. Medun anger ngene. Pendang pendung. Lek kate nang sore kae ta mengke? Iya, nang kono mang lho. Kita kalah nang kutho ya. Iya. Heeh. Telung agung. Nah, kemaran. Enggak bisa ya. Sik Pak Mir, atok dawa. Tok gedhi. Asik. Enggak bisa ya. Woi, yo neh pit. Hah? Neh. Di malam. Woi. Waduh, loro. Wah, tolor ngamblung lembung. Oh, ngambang-ambang lembung-lembung. Woi, tapi nyeblok ya angel ya engko. Iki terem. Wong kae mati ngene ngambang lek kae. Lho, ngambang. Galak yo anu. Grup galak. Oke, nek jenengan nang. Lah kae koyetan paling sing etan marer lho iki malan. Heeh. Kulun metu ae. Hei, ngono. Ora kok yo mbuh. Piye? Ya pas nang kono wae. Lah wis teko anu kono. Heeh. Wah, nenteng. Nenteng. Wah, tol lur. Ngambang-ngambang ngono. Sing dawang kok iso mumbul apa ora ya? Numplek-numplek ngono ning wit ngono. Eh? Iya kok dawa marai. Lur, sampe ra ketok natap wit apa kelinglingan wit ora ketok iki. Heeh. Oh, sik ngedol. Kok tebak lerang iso. Lur. Wis, waduh kelinglingan boh kae ngur ngambang. Ya wis ngono ae. Duh.